Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Datuwah Ar-Rahman Rahim. Kataipun kita niki ngelampai ibadah dhateng Allah, salah dalan, terputus di jalan, sehingga banyak yang mengalami nggih menika kados tiyang gendeng menika niku sanes tiyang jadab, namung jatuh di tengah-tengah jalan untuk melaksanakan ibadah yang sesungguhnya, karena niat kita sudah beda dari awal sehingga kita terjatuh di tengah-tengah jalan untuk menitih cinta datang Allah. Lan niku wonten salahipun setunggal saudara seiman menikah ngalami saat menikah mboten ngertos tiyang niki wau dianggep kelakuan nggih mboten kelakuan, dianggep mboten kelakuan, tapi ada yang diingat selalu di dalam hatinya, di dalam pikirannya, di dalam pandangannya niku. Terus ilmu ma'rifatullah niki nggih niki mboten diajaraken, tapi niki saged dialami ingkang kula critakaken tiyang sing kados niku wau. Sebut mawon larine bodho ila iluh menika, karena mboten ngerti napa-napa larine. Lah niku saat lari bodoh ilah eluh niki wau melampaui kehidupan sehari-hari, termasuk nggih tumut kerja dateng kancang-kancane menika. Lah niku setelah lari bodoh ilah eluh niki wau nglaksanaken kerja kalian sahabat-sahabat niki wau ceritaipun lari budaya lelo niki wau diajak kirim ten kota ngirim barang ngoten. Nah kanca niki wau ten sampinge bagian nyupir lari budaya lelo niki wau namung tumut. Nah niku kalian kancane sing nyupir niki wau sebagian apal ayat-ayat Al-Qur'an. Lah lari bodoh ila elo niku mboten saged napa-napa. Nggih mongko menika kula juluki lari bodoh ila elo niku. Mongko umume SDM rendah ngoten paling. Tapi niki mboten. Kebodohan dia karena ada yang selalu diingat. Datuwah Ar-Rahman Rahim sang pencipta niku. Saat niku ningali ten langit. Semrap langit menika nggih enten lafalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten dhuwur langit kok wageng ngoten. Wageng niku namung kados kiyambakan lafalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika bersinar putih seperti embun dan bercahaya-cahaya menika ten sekitare. Lah niku lah ten wingkinge niku kados tewebeh ngoten. Ten wingkinge lafalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika enten lafalipun Allah ingkang tewebeh ketinggalan niku, sehingga lafalipun Allah menika ketinggal alit agengan lafalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah napa niki artine? Monggo kula paringi semerap ilmu niki, ilmu hake Allah. Selagi utama awal menikah mengenal cinta datang Allah, berpeganganlah kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk lafal, termasuk bacaannya sholawat. Lah niku insya Allah selamat, sehingga senajan lari bodoh ila elo niki wau selamat senajan diuji napa-napa, krana awale menika lari bodoh ila elo niki wau berpegangan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku nggih
sehingga aman. Intine ilmune ten mriku lek awal panjenengan ancene saged dikatakan kelakuan, niatkanlah kepada Zatullah namung bacaane sholawat, ingatannya kepada lafal Muhammad. Niki ilmu 5 menit kula paringaken dhateng panjenengan niki nggih. Lare bodho ilahe ningali lafal Kanjeng Nabi sebesar itu. Monggo niki kula paringi penjelasan ingkang lafalipun Allah ingkang enten wingking menika. Sing ketinggal Walid niku wau kados tewebih. Lah mongko menika lare bodho elo niki wau dalam pandangan sekejap itu diparingi semerap lafal Allah niku kados ingkang berjalan mendekati lafal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejajar. Lah niku. Lah niki nggih. Mongko menika intine niki. Lek awal menika nggih melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek langsung melalui lafal Allah, melalui Zatullah, kata sempalih, kata gendengih, kata edane. Lah niku nggih. Lah niki artine napa artosipun lafal Allah ten wingking niku wau. Kula ucapaken niki wau. Maka lek pun wis mengenal, lebih mengenal pun didadosaken saksi sampai kepanggih fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dua-duanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lah niku nggih. Inti ilmu niki wau. Niatkanlah apapun ibadahipun panjenengan melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah koncaipun lari bodho elo niki wau senajan sebagian ayat Al-Qur'an bisa sampai dibaca dalam keadaan nggih niku wau tidak diperlihatkan oleh Allah sehingga jadi renungan lari bodho elo niki wau. Kenapa? Misalnya niki nggih, saya diberitahu seperti itu oleh Allah. Sedangkan di samping saya ini orang yang sebagian hafal ayat Al-Qur'an kepada Allah tidak diberitahu. Niku dados renungan beberapa hari, beberapa bulan. Akhirnya wonten jawaban. Lah niku wau. Jangan kotori diri ini dengan apapun termasuk dalam kehidupan sehari-hari. Berkata, jujurlah. Apabila tidak jujur, apalagi yang kita makan, menutupi keimanan diri ini, menghijabi keimanan diri kepada Zatullah, maka tidak akan diberitahu walaupun cuma lafal aja, namun mengandung arti bisa mengantar kita untuk mengenal Zatullah, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku arti pun lafal Kanjeng Nabi di depan, lafalipun Allah di belakang. Tapi kalau sudah dijadikan mengenal semuanya akan sejajar sehingga ada kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cukup semantan.